Milai winih suket sing wis tuwa lur. Dadi winih suketku wingi iki sing wis tuwa banget bagian ngisor iki kan tak pilih. Dadi ora iso didol, tak dol ya ketok elek banget ya, akhirnya tak dhewekne. Terus engko arep tak kethoki neh. Terus njajal tak kombanyi mbok menawa nek gelem tukul kok arep tak tandur meneh lur. Soalnya ya kena nggo tambahan bibit neh nek misale gelem tukul gen bisa tambah akeh neh tandurane. Ya iki terus tak gawa ning kali, tak celupne banyu. Soalnya wingi garing banget ora nek udan. Nah, nggon dengan carane ngono di kom nang banyu. Nah, engko nek wis tunase tukul metu terus engko lagi ditandur lur. Dadi agen hemat benih bibit lur, kan ora gua winih bibit. Nah iki dikopiok sampai kira-kira teles. Terus engko dientas, terus ditelehne nggon sing iyup, nggon sing ledum-ledum. Engko otomatis biasane tunase tukul dhewe lur. Nah nek wis kira-kira tukul sisih enak kari nandur lur.